Metu ora, Tru? Ora, ameng dinyonyokke kok metu. Mer, iya aja kuwatir. Matane, Gong. Matane sapa? Matamu kuwi. Aku ngapae? Sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu ya. Pancen diang ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Waduh. Iki kok nggawa teken. Gong, ngewangi, Gong. Gong, ngewangi, Gong. Terus, terus. Nah, tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Waduh. Wis guys, digajul iki tak caku kalah kok iki tak digangsum iki warane. Gong, matane, Gong. Matane sapa? Matamu kuwi. Aku ngapae? Sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu ya. Pancen diang ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Kang, sabar, Kang. Sabar, Kang, sabar. Sabar, Doro. Wah. Gong tak antel siramu lho kowe. Metu ora, Tru? Ora. Ameng dinyonyokke kok metu. Tak ora ndalane metu. Golek setan. Yo. Teguh yono aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Kakang niku tenan. Yo. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Tru. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh Yuwana kaya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet nang ngone Yuwana. Waduh. Tru, salah ya, Tru. Petuk kene. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Udar. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya?
Tegoyono slamet. Slamet. Dan tekan buri banang Tegoyono slamet sekausane Gusti Tegoyono slamet sekausane Gusti Tegoyono slamet sekausane Gusti mudhar we kram ora kowe mate kowe wis kram kowe Gong, singkirke gong. Siap. Wait. Tegoyono slamet. Slamet saka kersane iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah Tegoyono slamet sosaning Gusti Tegoyono tatak tangguh-tanggon iman kudu kuat ora kena goreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga Tegoyono slamet saka kersaning Gusti Teguh kok nang kono kowe Guh kowe wae Gong ora kuat cak pikirane do elek-elek ora Teguh, arep mripate tutupi rak ora bakal. Tegoyono slamet saka kersane Gusti. Tegoyono slamet saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Tegoyono slamet saka kersaning Gusti. Tegoyono slamet saka kersaning Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene to dinggo dolanan. Ono kawane do edan. Ande ding dong ding dong ding hae babu ding dong ding Bagong iki munyok ora kok ngono kok padake kemana oh senengane lah ora do edan. Truk. Sirake. Tampil dasmu lho, Gong. Iki dipendhem. Wah, dipendheme kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Tegoyono slamet saka saning Gusti. Tegoyono slamet saka saning Gusti. Tegoyono slamet saka saning Gusti. Aja mati tanpa arang. Sapa Mas? Nama Setyaki wis apa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nomah dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing.
Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Heeh, nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Dia mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gatut kaca. Aja guyu. Oke aku nek guyu kok aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut kaca. Gatut kaca. Iya. Ya ampun gantenge ora jamat-jamat ya ampun. Raden lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe terus. Ora lumrah ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang kaya tak ciwi-ciwi tak. Gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Dan leader tekan kene. Heeh. Amaku. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh irungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedhok kupinge kok. Semengene bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora? Nah, aja lho. Bocah wong tuwa. Kok wis peteng. Ngopo reng? Aku darani cah cilik. Ha terus bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Aku ya kebangetan kowe itu kropo. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok.
Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang, heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono ae Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Bagong, heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo kowe ya. Ya genepi nang kono ya. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Ra senengane ra. Odar kowe. Wong kaya ngono kok dingurip. Tok apake, Gong? Cekel-cekele cekel tatapke watu. Kene terus. Ya. Ki kaya ngene. Ya, ya. Pingsut. Ya. Menang aku. Kok kaya nggon story HP, cah cilik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane, Ndra. Wong kok ngene kok dingurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo penditane. Ya ampun, ya ampun. Sugine. Kaming cukup semene nggonmu dadi prajurit Sugine wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sugine wis mati ngono wae ya. Ndak bingungke aku Semar bangun kayangan kok Sugine kudu metu. Wis kowe mati wae Sugine ra sawen. Durga kula wonten maring adawuh. Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawula muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawu tanpa isa kinungkup. Wektu dina iki parenta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat mripat. Gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari. Datan saged kinungkup adrih kelawan kridaning sanggya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sakinggiling karang kadempel. Siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadya branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah, datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Bathari Durga. Nalika semanten saya suwe kate alabrit netraning Raden Setyaki ngero kaya yaksa balik. Nalika semanten siga nrajang wadya bala karang kadempel. Geger ten. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan.
Malandara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten nika pripun kanane niki kira mboten sampeyan tumindak geger Karang Kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Candak to. Kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga, Durga ora wani nrajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo nggunakake cara alus nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Malah Mak Jlik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté ming siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lu Gong aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketoke. Hah? Demit. Oh iya, ha kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Isine minene isine. Kemati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Icil-icine. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen, heeh. Demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Sik sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kong lah. Isih merem itu terus. Oke. Terus. Wis paras barang isih dipopoki. Saedan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Saedan ora. Matur Bapak Truk yo.
wonten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunake wadyabala, menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangure. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku, nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petruk dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njaga. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Ngenteni rawuhe Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestoke dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiran ning asta aneng asta Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen Nata Ndarawati. Ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya. Para wadyabala Dandang Manguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel. Mekaten Koko Prabu. Apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning Karang Kadempel. Menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Sranane aja wujud Nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek nopun Kakang salin wujud. Aja wujud Nata Ndarawati sawawi Koko Prabu kula derekaken.
wujud kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing mus-musak masik. Merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kadrangan Yai. Koko Prabu. Ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu, ayo dibudhalake. Nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Iwang Pikulun jagat Girinata kowe karepipun Kakang ora tanggung jawab, ora nyambut gawe, monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa? kaya bingung penggaling pun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwane kadangmu Yayi Panengah. Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrap aku ora dadi sabab ingkang wigati apa to darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh. Mula gage paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane barep kakangku. Dimas Werkudara barep kakangku piye? pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta. Lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Miyat langeneng kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripurna nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawan ing ngraying Jodipati kedadak sowaning satra ing Randu Gombala Bambang Antasena karya cingkak kang samya mulat Tandya Bala Pandhawa mbiyok kumulung mangusumya ngambrengengen kadi karonaning gaswase dosang gondo astrat maja lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu Ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan. Wah caedan ning apa gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati. Ya tak tampa, ya tak tampa.
Angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala, Pakdi, nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayoaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwandarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwandarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayoaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang Kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan. Nganti geger Siwandarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwandarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggaris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel. Supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel, Pakde. Jlamprong wong edan. Ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karepane Semar Badranaya. Barep ana apa, Yayi? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karangkadempel. Mareka den prayitna semuri resika balik. Titiyane Gandayane Trisanya Purnama sasi. Matur nuwun nggih Den Darantasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun Ngamarta. Kakang Semar pancen kepara nyata. Darawerku Dara, ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena, apa pancen kepara nyata? Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa Sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya, kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Darawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Kasan Sinuwun Darawati nilar dhateng raos pangraosipun. Angenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Asma bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka ni ajeng kula gawa mangsa Barama Kyai Semar Darantasena. Piye kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan do regejegan niku mang pisah. Liar misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga.
sampean mang nyikep Ndara Gatotkaca, Petruk nyikepa Ndara Setyaki. Awak ora penak e, Pak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Medi pangan ika. Lho. Semar kok tepung ika barang iki. Ya wis nderek. Ayo Gong, yo aku jane arep ngaso malah. Dika nyambut gawe. Kae ora do diungkuli pustaka Jamus Klima Sada ndak. Ora rampung perkarane. Yo Gong, yo. Sabar Kang. Oh iya. Iya. Gong ngewangi Gong. Terus. Ya tanganane ndak ora rampung terus ngono. Waduh. Wis guys, digajul iki cakku kalah kok iki tak digangsum iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu kuwi. Aku ngapa sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancen edian ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar Ndara. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean do ora ngerti. Sampean dora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antil samu lho kowe. Metu ora, Tru? Ora. Ameng dinyonyoke kok metu. Tak ora ndane metu. Ndara Antasena. Sampean kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jim setan pribayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggreneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh ngapa? Teguh piye? Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet
Slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yono aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Kakang niku ngoten. Yo. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh Yuwana kaya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet nang ngone Yuwana. Waduh. Truk, salah ya Truk. Petuk kene. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet. Wedan iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teguh Yuwana slamet. Dan tekan buri banang. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Mudhar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singgirke Gong. Siap. Wait. Teguh Yuwana slamet saka kersaning iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae Gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi ora bakal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Halo, Semare ora kuat kok.
kaya ngene to dienggo dolanan. Ono kawane do edan. Ande ting dong deng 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 dong deng hae. Babu ting dong deng. Bagong iki munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane ra. Ora do edan. Truk. Sirake. Tanten dasmu lho kok. Iki dipendhem. Wah, dipendheme kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki, copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan. Ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Iya ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali.
Bali. Inggih ngestaken dawuh. Ora bali titenono Betari Durga jamule Ngestaken dawuh Kakang. Durga, kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedangan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangure. Ngestaken dawuh Iwang Pikula. Oh. Wah, wah. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye satriya kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamu ndi Semar? Yo tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngarwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, yo. Pun Kakang Ora usah ndat nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo klumputane. ngono to, Yayi? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munia. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo menggo isen-isen ndas? Ngaku. Wah. Punto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar nggone bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang, banting nang kene. Kakang Semar, aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis nglenggana lan iso nampa apa kang digayuhaning Kakang Semar,
mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadangkala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Mongko niku dienggo saben dina ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang ruga